Ada waras dah. Iya sih. Ya wong kerja keras bae aku kudu gacem ya. Jadi dewek kowe nyong keras ki. Ngormati mamaku sira. Sebabnya mamaku wis ana omonge sira. Bukan dalam sijan lamun beli solot sira. Los. Mulai nyong ya masih sore kaya wis teka ya. Iya. Sebabnya dikene masih akeh sedulur sih. Sedulur sing luar desa ya pada teka. Sedulur sing kana-kana ya pada ngormati. Mulai dengan muji syukur karena Gusti Kang Kuasa ya boleh. Masih pada warase, masih pada sehat. Apa sih? Bos tembelak. Bos tembelak aku tancap singkat muawan ta. Tobat ya bang. Jadi ngeling na kanan. Garap kapan maning ngormatane. Kepungpung lagi ning desa Amis ya beli. Tuli bos Prabakesa. Iya tau ketemu maning ya kan ini. Cek mi sandakan maning. Sing ngormati kanggo bos tembelek dhewe ngaturaken matur kesuwun kanggo tanggane bos dolare keding kang ngormati bapane kiranae keding RW 05 matur Kantun. Ilahi Muhammad Pangeran. Islam ya Jan. Nyong mamanya wong Islam seperti siraku ya. Pada karo pengeceriak. Bisa jebribit ya. Masih solot ya mi. Tobat ya bat. Anak pancakannya ta. Iya. Iya, awas, berik, jabrik. Bokatan Melayu pancakanyar dia. Mungkin ini sih ya. Sebabnya nyong iki jadi dewek mah. Lagi lagi apa? Lagi pindah kenakin Maya. Biasa nih nyoki ngawulam ning wong Cirebon ya boleh. Barang kit mending dalam Dermayu sih lo. Iya. Iya ning wilayah dewek ya boleh. Sebab ning dalam Dermayu ki lagi rapi panenan sih lo. Di kampus minggu mau ndeleng masih ajak barang wis perangkat kabeh padene sira. Mangka parine top-top sira bagus-bagus. Bakal wong amis ki beli kurang mangan ya. Iya. Ya eling-eling mulane aku jembuju syukur karo Gusti Allah sira. Mau geger satuan monyong ha. Monyong ya Jan, ngeduk. Alhamdulillah wayan dokol parisnya betu padi. Iya bagus. Iya.
bareng-bareng mangan ya beli. Ada nega satuan ya ciptanya kang kuasa. Iya aku tuh syukur sing penting aja kurang dedonga. Kanggo kang pendi prabake saya gedeng minangkane mamaku wagus dewek minangkane mamaku gune wong amis dewek mamaku wagung kang pendi prabake saya mamaku wagus matur ke suwun. Kuya dikit pakenen ya. Jadi kalau ngobrol mah genting tanah pegot. Iya beli. Atensi wis numpuk. Apa je? Ngomong sing jelas. Bocah nyelabak je beli jelas. Wirak mamaku kok. Kok dingin nggak dibaca dingin ya? Jambu? Pancak rollingan ya na Jan. Kikin makanan sih dah. Atensi sing Umi Aris. Umiku sembok jadi bukan mas semak ya boleh iya iki melu ning wong timur tengah ki Umi Umi Aris karo Abi Arisya Keding nyuwun lagu dodo sih lah tetep demen. Oh iya. Singawan. Wah ya tancep dengan tekang bengi tekang mari ya. Umi Aris kalau Abi Aris gitu. Ngar papan mandi ngormatane. Oh, jaluk lagune di Umi Aris kalau Abi Aris tetep demen ku bi. Anak banding sih dah. Sing mimie Wahyu, mimie Wahyu, jaluk lagu apa gini? Kejebak zaman sih dah. Anak kuno, anak kejebak nyaman dia. Wanda maning sih dah. Sing Mamai Ali minangka bos. Ih, bos tembelek pada. Bos gombal. Bos gombal jati barang, ya boleh. Jaluk lagu Pengen dikawin. Dodo sih lah. Lagunya siji patrol baraja. Oh, karo istri simpenan ya. Enak lah menteri istri simpenan mah ya. Iya ya tukaran karo sing siji kok ngali sing siji mani. Aja ditiru tukang drum gue ya. Anak banding sih dah. Sing Ibu Ramila masih anakin wong iki. Masih nyanding ya. Karo Bapak
sontongnya geding jaluk lague tuang tambi duduk sudah tuang tambi kan iya masih ana sih sing mama Tesa Amar Pak Guru di Joya Keding minta lagu apa gini bisikan ya bisikan cinta iya eling-eling Bapak Guru ya ya iya saya kena-kena biasa nyangkut ya lagunya akeh cek ya be Kesumun wis pernah mampir ning ati kesumun gawe kula ngerti wong loro pernah ning titik rindu tapi kaya orang mungkin nyatu sun ngerti cinta beli bisa dipaksa anak hati sejensi perlu dijaga mung bisa nyawang sayang apa kabare sud wis kejebak rasanya mene wahyu tapi kehalang kena status sun sadar lagi nglakoni sebenere sungguh doa terselipaken ning tengah domine wahyu jaluk petunjuk ning sing duwe rasa wong loro pernah ning titik rindu mime wahyu tapi sayang kangken di prabakesa klinyaku pendi prabakesa sun ngerti cinta beli bisa dipaksa prabakesa anak hati sejensi perlu dijaga nyawang gampang wong sing tak sayang apa kabare sun wis kejebak bos togol karo nyamane tapi kehalang kenang status bos koko sun sadar lagi nglakoni salah bos koko sing sebenere sun kudu apa bos koko selipaken ning tengah petunjuk ning sing duwe
kula nangis dhewekan yen wis mikirin nasibe badan mama Tessa amat sekian sampean wis kaweruan mama Tessa amat yen kula iki cuma istri simpenan putra pelan patang tahun jodoh karo sampean mama kuwagus sampe kieu wis duwe keturunan bos gombal jati barang bodoh mangkene carane wong wayuan bos gombal jati barang ora adil ning waktu lan giliran bos gombal jati barang yen awan kula ngadang-ngadang bos gombal jati barang yen bengi kula nganti-anti apa sih pengen ketemu Mimi Sunenti Prabakesan anak sampean wis bisa nangis gemuyu Mimi Sunenti kula dari maning kenyataan wong jambak bokat wis takdire wayungan wong jambak nasibe dadi istri enom wong jambak awan bengi mama Tessa amar mung bisa nangis ketuwon wong jambak 8 tahun wong jambak jodoh karo sampeyan Mimi Sunenti sampe kieu wis duwe keturunan jodoh mangkene carane wong wayuan Mimi Sunenti ora adil ning waktu lan giliran li bisa diilangaken tetep bae demen perasaan son keganggu yen sedina beli ketemu pilingan kenang gantenge kebayang ning kasepe mungkinen temen rasane demen wis ana rapine pilingan kenang kasepe sampean wis duwe rapi tapi kepriben kula ora bisa kelen Kang Pendi sing percaya Prabakesa ning kula cinta sebulan sepisan Kang Pendi Prabakesa saberana ajan ora dikawin tapi iketan batin Kang Pendi Prabakesa iketan batin kelingan janji sing wingi li bisa diilangaken
tetep bae demen perasaan son keganggu yen sedina beli ketemu gilingan kenang gantengnya kayak pulang ngerti sampean wis duwe rapi tapi kepriben pula orang bisa kalah kayak sing percaya pula ning prapoke cinta sewulan sepisan tulung kula tilikna najan ora dikawin tapi ikatan batin kula rasa prihatin kelingan janji kang dingin dudu saking kula ngrebut cintamu wong saja tapi senyatane ora bisa kelale bisikan cinta sing nempel ning dada sing gawe gola ora berdaya mungkin wis terlanjur kula demeng lakune batur tapi ning buktine batin kerasa hancur umpama cinta bisa dicegah Mas Ali mega trending cinta Mas Ali Mas Ali sing paling sayang Mas Ali wong sing paling moral Mas Ali paling sayang Mas Ali bos mega trendy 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 sayang Mas Ali oh Mas Ali mega trendy kan paling moral Mas Ali oh Mas Ali bos mega trending Mas Ali oh Mas Ali mega trending sepisan pernah kula kenalan ketemu lagi waktu laku dewekan wong lanang ganteng ora kejaga akeh wong wadon sing pada kedanan pantes pisan yen kanggo rebutan sepisan pernah kula kenalan nok pipit sayang nok pipit maning bos Taiwan sayang nok pipit aduh nok pipit rasa jatuh cinta waktu pertama pandengar bising suaramu
sangen bari pelukan mini ramila wong loro bareng ninggalan kenang-kenangan aduh wong ganteng aja semenggu mini ramila kulane cinta jaluk fitri kaki mira-mila saya inget toang tampi sing dadi saksi kulane gelem pengen batu kenangan indah karo sampean sampai kapan sun tetep kelingan mama tesa amar waktu kita memadu cinta kang lebih alok sedawane dalam patrol balik raja gang motor rerangkulan wong loro wantang kunci lebih alok disakseni nang gumen ciko dan sesepuh Tegal Jati jagat abis kayane bisa ditahan sesepuh Tegal Jati punya kaya dek kita wong lorong antara patrol batera wong lorong ibarat ramalan sinta mama desa aman kula kaya dibuka dibuka ning sawijine pemuda pas jati wong sayang iya kari sesepuh Tegal Jati wong sayang wong lorong kari lobuno Mamperipun sigegwon tenteng yeniku rembug gunemaning Ki Pangeran Dharma Kali Wiraparmoda amblas lumaku neng Ki Wiraparmoda nuju wonten teng balai pertemuan sesampun rembug gunem sagung ing wadya bala yen seluruh wadya bala dalam Dharmayuda keken nglampahi jejaga ndereng badhe nglampahi jejaga Drumojog tan pelarapan kadung sapraptaning dayo ngandika saking tebian para wadya bala aja tambu ya isun bakal tuh pekaparing ngadepan awakmu wadya bala dalam Dharmayu kawe hinggi priangkan isun lan awakmu durung jejaga waspada kakenana sapraptaning dayo siap sedia piraden tolak kelas dan ngarep mlebukaken wonten teng dalam pesagrahan hinggi aja tambu ya
tunduk tekane waktu wis ninggang tekane wangsa tulis waris bagja diri ketulis kegawaning janji adat si digawa minggu bapane riwen dewek minangka sing ditembangi sing bayari bapane jahwa dewe minangkane sing gue tebu geseng dewe bapane riwen bapane jahwa ngaturakeun matur kesuwun bapane riwan bapane jahwa sing gue tebu geseng Mane ngancil kayak kono. Wis ngawe deh. Ya artinya dan beli ketinggalan sareng kang gembere dewek sing gue patok kerep kang gembor sareng RT boli mai keding mama ya brile keding bapak tuane abi minang kasing gue RW 5 bapak ne kira naik keding minang kana sing ngormati Umi Haris abi Harise minang kane bos alie keding sing duwe trending matur suwung dihormati kanggo ayang wildane keding minangkane bos tembelek ngaturaken matur kesuwun sesepuh majasa yune keding kanggo Kang Pendi prabake sae keding minangkane sing ngormati kanggo Mimi Sunenti gede minangkane sing ngormati Mimi Sunenti prabake sawung jambak dewek aja lali bae selawase Mimi Sunenti kanggo Mimi Kariseme keding sedulure Mimi Sunenti Mimi Karisem minangkane sing sedulure Mimi Sunenti sareng Kang Pendi prabake sae ngede Kang Pendi prabake sae matur kesuwun sesampune Wirapermoda diutus kongkon ngelampai jejaga lawan sagungeng wadya bala dalam dermayu dereng ngelampai jejaga terbojok tan pelarapan kadung saprantaning dayoh tanpa kanti
Yen ngucap sajareng Wira Permata iki tamu sing ngendi? Wong ya ringas bae. Ora nganggo adat istiadat sopan santun. Mulane yang sagung yang wadia dalam dermayu kaya nepak dada goyang kepala. Anggur-anggurannya duwe tamu orilok lawan paranti model kaya mengkene. Aris ngande kan yang Wira Permata. Nah kepriangkan isun kang lagi kekempalan harap lampai jejak lawan sagung yang pak kadang dalam wadia bala dalam dermayu kabe iki kuas pada kakena rasa praptan yang dayo sing ngendi lan sapa jenenge temakanan yang ngadepan priangan ingsun iki duweni kaperluan apa apa tambu maring priangan ingsun ora tambu dening apa kang wis kenal sedina sewegini lamun wis kenal mah beli takon ya ndara wong durung kenal durung apa ya itu liga wong lagi rai dari ngas bae tuli pecacal pecicil bae temen gini ya rasa-rasanya wong mabok apa gini iya gitu kayak kana mabok kayak kene iki wis petang gawe dak kanggo Mas Ali mega trendingnya keding minangkane sing ditembangi Mas Ali sing duwe mega trending dewek maja sayune keding sesepuh maja sayun ngaturaken maturkeun suwung yen tampo maring priangan ingsun asman ingsun yaiku kang kesebutaken Sutawijaya ada nama bagus ya putra saking Banten Serang dadi awakmu Kang Asmani Sutawijaya putra saking Banten Serang ora kapindo gawe wah paingan wong adoan gini wong kulonan gini sedurunge kangen saperkara loro saperkara priangan isun pengen takon ning ngendi wilayah dalam dermayu kapindo yen wis tinemu aning wilayah dalam dermayu priangan ingsun pengen tinemu kelawan pimpinan dalam dermayu kang kesebutaken Pangeran Dharma waduh dadi awakmu durung ngawruhi wilayah dalam dermayu aja cokokon ngaweruhi prianggan asyung nembek ninggalaken saking Banten Serang nuju ngetan-ngetan parade yen ora salah yakin wilayah dalam dermayu lan iki wadya bala dalam dermayu kabeh syukur sebajaku meyangan berarti prianggan ingsun iki ora salah lelaku ninggalaken saking Banten Serang lan tujuane
ninggalaken saking Banten Serang itu makanan ing dalam Dermayu coba waca maring berangkat ingsun berangkat ingsun pengen tinemu kelawan Pangeran Dharma kang nguasani ananing dalam Dermayu kabeh kanggo Mamai Wildane Keding minangka sing hormati sesampune ngaturaken matur kesuwun kanggo Wakumi sing duwe tebu geseng dewek bapane Jahai Keding Bapak Riwane Keding Ayah Wildan bos tebu geseng Mama Kumis bapane Jahai matur kawruana waktu iki berangkat ingsun ngemban perintah saking Raka Pangeran Dharma yaiku kongkon jejaga aja waktu iki ana salah sawijining dayuh ataning tamu saking luar daerah senajana tamu saking dalam daerah waktu iki Raka Pangeran Dharma ora nerimaken ora bakal nerima tamu kodonku jadi waktu kin mana siapa baik sing karena perlu karena penggusten ki Pangeran Dharma bakal ditolak iya boleh loh tadi waktu iki ora bisa isun tenemu lawan Pangeran Dharma ora kena cukup yen ana keperluan lawan berangkat isun sapa waktu berangkat isun kadang daleme iku Wira Permoda dadi Wira Permoda waktu ora kapindo gawe coba waca kang terang apa kang dadi keperluan yang Sutawijaya tu makanan ing dalam Dermayu iki kanggo gembur dewek sing ditembangi minangkane sing duwe patok kerep dewek ngaturaken matur kesuwun sareng sing duwe tebu gesenge Keding Wakumis Bapak Jahya Bapak Riwane Keding Ayah Wildane Keding sesepuh maja sayune apa sebabnya prianggan isun iki ninggalaken saking Banten Serang karena isun iki duweni cita-cita kang durung laksana paribasane kerang raman kurung rumah kerang raman pengen sandangan anyar kurung ruman paribasane lagi tresna maring putri kang ayu rupane namun padan-padan priangan asin lagi kerang raman kurung ruman dudusi lagi pengen sandangan anyar dudusi lagi mabok gadis kang ayu namun kang tresnani maring priangan isun ila kejaba yaku pengen dadi raja atane nguasani ananing dalam Dermayu dadi waktu iki ya awakmu sebagai wakil mutlak Pangeran Dharma aturaken waktu iki Pangeran Dharma kira pilih satu antara dua satu yang berat ning jiwa apa sih berat ning negara nah lamun berat ning jiwa lamun berat ning jiwa pasrahkaken dalam Dermayu kira den serahkaken maring prianggan isun langsung tanda tangan prianggan isun kang bakal mimpin sajabane sajerone sapanjang saledara dalam Dermayu kang gonok pipit
sareng mimine asane gedhe ngaturaken matur kesuwun maning nok pipit sareng mimine hasane gedhe kanggo mamae jutiae gedhe bapane riwen masih ngormati yen berating negara jiwa bakal melayang. Waduh wah ya bener pancen lagi bocah ki mabok ulu dan gadung ya. Ya wenang tang partes wandana wa nang tang partes wandana nang tang parta rodani rai dan nirari ketemu yang mana mampangipun sesampune Sutawijaya ngandikan yen dalam Darmayu kira bisa den miliki maring Sutawijaya kira langsung kongkonan datangan Ki Pangeran Dharma milaneng wira permodang rospotene ceng mana sigran yang kerangastane gegetsit mecil socai ngomong apa Pak? Dasar awakmu ila terbebalung lamber wokon ngomong janji madu apa Sutawijaya warna parang apa waktu beli mikir apa waktu beli sadar dalam Darmayu iki wis ana kang tanggung jawab sepanjang salebare jadi kuraka Pangeran Dharma wonten ing apa waktu anggur-anggurane pengen miliki dalam Darmayu apa ning Banten Serang Langka yaiku tanah kang ngosok apa Banten Serang Langka tanah kang luwih jembar luwih luas dalam Darmayu iki pulone ya cilik wonten ing apa waktu anggur-anggurane pengen miliki dalam Darmayu jagat kira sekedok kelor masih jembar masih luas ngomong apa waktu Banten Serang jembar Banten Serang luas iku lirupa makan prianggane ingsun wong lagi demen wong lagi kasmaran senajana Banten Serang kukuban ning Banten Pulau Jawa bagian kulon cukup segala-gala dasare prianggane ingsun ora suka ora duweni tresna kang tek tresnane maring prianggane ingsun nila kejaba dalam Darmayu pada bae karo wong lagi iku demen gadis kang ayu senajana sinden ayu nanging prianggane ingsun ora demen ya prianggane ingsun ya ora mabok ora suka iya ya kan wong depan mata tembelak ke katone tai ayam kan iya ada wong depan malah kepadane ya tapi mung sayang ya sing didemeni wis dimiliki ning wong sejen wah ya pada bae gini ya wong stres gini ayo ya nawakmu sebagai wakil mutlake sebagai sedulure aturaken maring Pangeran Dharma waktu iki gak jam kin kudu masrakaken
daerah dalam Dermayu maring Prakadesun luput mertahanakan sida dalam Dermayu bakal tumbuh gelagalang-alang. Sutawijaya wana para antara waktu iki priangkan yang sunora bakal laporan maring Raka Pangeran Dharma dasar awakmu bakanan yang dalam Dermayu yaiku wis nginap raja yaiku kawe ora enak paring sanu paring priangkan yang sun lan Raka Pangeran Dharma tadi waktu iki priangkan yang sun orang undang maring awakmu gelem awakmu balik ya orang gelem tinggalkan saking dalam Dermayu ya awakmu nolak masih tetep ya gue pengen miliki dalam Dermayu luput awakmu mertahanakan bakal balik tinggal karyarannya. Jajah priangkan isun kau tuh tidak sepisan sapen jagongan ping pitu priangkan isun orang bakal sedia yen durung dalam Dermayu bisa kemilikan maring priangkan isun. Berarti sengajane awakmu garap nganakaken uruhara garap ngajak tukar garap ngajak pertentangan kelawan wong dalam Dermayu antaranya waktu kapal aku sediakaken sempalan bau kiwek kelawan tengen ngelempengan dadi pedek ancurakan dia banyak berakan isun orang bakal ninggalakan yen durung berakan isun dadi nguasani aneng dalam Dermayu wadah malah dalam Dermayu kawe siap sedia dasar Sutawijaya ke wong lagi mabok kuror yang gadung tangkep sinandak lagu ng Sutawijaya sadik kayak enjang paludawa manjang para kayu rencekan wong lenjang kudu gladekan maju asih ling-ling secane ngono kapitan kembareng makan hari wong demen aja nado sing panjenengan mimi minangkana sing ditembangi sing duwe putu 5 dewek sing bayari bapak tuane ngaturaken matur kesuwun nok pipit sareng mimine Hasan Jelali beselawase kanggo bapak ere blok naneme keding kanggo wagembore keding minang kasing det patok kerep dene bapak kuncen lebe anonge keding